aja mati tanparan. Satriya saka ndi sapa kekasihmu? Pak Sawang Cakaton Caturan. Iki bangsane apa? Wah. Takoni Durung Sumar nyalah malah genti takon parat. Yo, bener kowe cicep aku. Kowe isih bisa mas padake aku tekse kowe iki menungso pinunjul. Aku bangsane Gandharwa. Aranku Jim Dang Darat, aku Jim Dandang. Kowe sapa? Bratasena kekasihku kadang panenggak Pandhawa. Sabab apa kowe wani ngrusak wewangunan? Iki negara iki. Mbok ora edep wujud alas. Ngerti ku alas-alas iki bakal tak rubuhake kabeh. Kekayon sing ngalang-alangi lakuku. Lah dalah. Gua senurip kowe. Bratasena. Lebaran. Wis mbok niati. Ngono bakal mbabate alas iki. Oh babab. Yo, kelakon. Kowe bakal berubah alas iki yen kowe iso nglangkai. Putraning sun Cirekuwus wanci pisah anjeneng enwang ya kuline ngarati becik sira ning praja suwi teng ngarepati nanging tawekasing wan yo bagat teteki anakku nggir anakku Bratasena nganti kedarang-darang ibumu tut wuri laku munggun tinimbalan marang negara Wiratana wigati apa Bratasena. Iya yayipun Kakang mundhut pawarta ana wigati apa siadi tinimbalan kawan Kanjeng Hyang Prabu Maswapati semanten ugi kula Kang Mas kula jumadung dawuh. Nadyan kula nggih nyadong dawuh Kang Mas, kula nggih nyadong dawuh Kang Mas. Wah, Babu Kunti. Piye Bratasena? Tujune aku dipambengi karo Hyang Prabu Maswapati. Upamane yen aku ora dipenggak, ora dipambengi, tak kira aku bakal jumangkah menyang negara Ngastina. Kurawa bakal tak enteki dina iki. Sabab aku ngerti anane aku disikara kelawan Babu Kunti lan kadang-kadangku diobong ana bale sigala-gala. Jebulane Kakang Kurupati milik marang panguwasa negara Ngastina.
Nanging Babu Kunti semeleh ngrasaku bareng aku santuk dawuh pangandikane. Kanjeng Hyang Prabu Maswapati, aku diparingi liru wujuding bumi. Nanging bumi mau isih wujud alas. Ingkang aran alas Wonomarta ya alas merentani kuwi papaning para Gandharwa. Kuwi dipasrahake karo aku Kadhawan Babati. Yen wis rampung aku Kadhawan Yasa Kamukten ana negara Indraprastha mau. Lang-langing driya mangun kung kanduhan rimang lerena tanpa kanen. Yen tan tulus samengku sang Yaku Tama sang nata muda wis nyongrepa Bratasena. Babu Kunti apa wis mbok pikir kanthi permati kowe bakal babati Wonomarta mau. Pangestana wae anakmu si Bratasena. Anggonku bakal golek kamukten muktekake para kadang-kadangku, muktekake para kawula sing padha tresna karo para Pandhawa. Mengkono karepmu Bratasena. Iya. Elinga Bratasena rening Pandhawa kuwi cacahe 5. Nanging atine siji. Yaiku nindakake dharma. 1 memayu hayuning jiwa, 2 memayu hayuning kulawarga, 3 memayu hayuning sasama, kaping 4 memayu hayuning bawana. Ora liwat dina iki kadang-kadang ya karben ngrewangi ya Bratasena ora ketang mung nyekleki carang paribasane. Iya. Prayoga banget yen to pancen ngono. Iya yayipun Kakang uga bakal melu sabiyantu semanten ugi kula Kang Mas. Najan kula nggih mekaten Kang Mas. Yo yen pancen ngono. Pangestarana wae anakmu Babu Kunti kabeh para Pandhawa kuwi tumandang Biswanto karya. Yo. Muga-muga Jawata tansah ngayomi marang sak lakumu ya Narpati Dharma Putra nyang Sananjaya. Bratasena, aku arep mbok kapakake Bratasena, aku kok mbok junjung dhuwur temen. Kaki aku dono Bratasena, aku selak sinunen Bratasena. Wah, Babu Kunti. Aja kleru penampamanane kowe tak umbulake aku ngrumangsani dadi anakmu, aku ora iso ngabekti karo ibu. Aku ora iso basa, ora iso nyembah.
apa meneh gedene nyuwargake karo ibu sing gedhe pangapuramu ya Babu Kunti. Iya Bratasena. Kowe tak unggulake iki mau maragake. Waspadakna sarta. Tontonen jagate anakmu Bratasena iki jejeg apa daya? Yen pancen jagat iki jejeg jagakno. Aku bakal entuk gawe nggonku bakal muktekake kelawan kadang. Nanging yen to pancen jagat iki wis doyong jagakno. Bratasena ora rampung pakaryanku yen perlu aku mesti bakal mati ana tengah alas. Anakku Ngger Bratasena. Manut saka pamawasi ibumu isih ngadeg jejeg jagatmu. Manter tejamu nyodo lanang. Nanging wanti-wanti ya Ngger dawuhipun Ibu Istokna Bratasena. Ya piye? Lamun kowe peperangan, kowe mungsuh karo sapa wae. Kowe menang kalao kowe aja sumbar ya Ngger. Yen kowe menang kowe aja umuk, nek kowe kalah kowe aja ngamuk. Ya, tak kataestake dawuh pangandikane Babu Kunti. Cikra baya kunta panglir baya masti nimbang ungkal gunung Bima Pagunang rong sekaring kaya Pati gembira caritanira nguni naga makikian kumambang katon kumawang wisanya manampak gisik manao cikro marang risang bayu siwi wana marta asgung liwang liwung wreksa gurda menyang mandira tepung maru gunung pepuletaning pangsambung sumambung katempu ing angin pating grot suarane gegirisi
madyan wana kathah rawa-rawa jero papaning gegremet kang mawa wisa lintah pacet kula diwel kula welang kula weling sarta pinggire ketupulan wit ingas kembang rawe ingkang sugih glugut neniwasi nadyan makatena datan ngendhoni tiyase Sang Bratasena dene rarsa mbabati Wanamarta kayu ingkang ageng-ageng karbahaken ingkang alit-alit kruk-krungkat katut saoyot-oyoting ati bubrah langkrah candrane
Putra Pandhawa tata gati wisaya Pawana-pana margana samirana wayang Wong trining rana wisikan gulingan limo trining rana wisikan gulingan limo bawas padake kaya patih jimabang iki aduh inggih kula Brembang nang apa bathukmu gudrah ludira waduh bentet bathuk kula Brembang kedawan kajeng ingkang sak prangkul agengipun lho sabab apa kok nganti kowe kerubuhan kayu wonten satriya mejenun wonten satriya ingkang kumawantun ngrisak wewangunane negari Indraprastha kula kinten boten ngertos menawi mriki menika papan panggenanipun para Gandharwa kratoning jin kekayane kang ageng-ageng dipun rebahaken sedayanipun sela-sela rungkat sedayanipun aduh tos pundi Brembang sapa jenenge satriya mau kekasihipun kula mireng Raden Bratasena Bratasena inggih Brembang ketingalipun mangadi Brembang sareng ngertos Bratasena kok kados wonten babak ingkang dipun penggalih ora aku ya lagi ngerti iki kok jenenge Bratasena Yayi Danduncana apa Kakang Anggara Parna lawan kowe jimdam darat wonten dawuh Kakang Brembang coba perpekana satriya iki yen kena elekno ewadene yen pancen ora kena mundur Purbawasesa pasrahake siadi aja melu-melu tandangane dhewe
Gatotyan Bratasena kampuh poleng tang pintul ati sarira ing mula tumung kodhek wak sindar dodo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu mari walatala wangun iki ya iki sing darane menungso Majnun ya iki ketinggalipun ngaten Kiraka Kisana aja mati tanparan satriya saka ndi sapa kekasihmu Pak Sawang Cakaton Caturan iki bangsane apa wah takoni durung sumar nyala malah genti takon parat yo bener kowe dicepaku kowe isih bisa mas padake aku tekse kowe iki menungso pinunjul aku bangsane Gandharwa aranku Jim Dam Darat aku Jim Dandang kowe sapa Bratasena kekasihku kadang panenggak Pandhawa sabab apa kowe wani ngrusak wewangunan iki negara iki mbok ora idep wujude alas ngerti ku alas iki bakal tak rubuhake kabeh kekayon sing ngalang-alangi lakuku ladalah gua senurip kowe Bratasena lebaran wis mbok niati nggonmu bakal mbabate alas iki oh babab yo kelakon kowe bakal berubah alas iki yen kowe iso nglangkai Bansirna dening aku kowe
semangka anggero sumbar lindhu bumi gonjing kumauda kuntura kata kumok kancane ngong lumembak penyuku mambang tusan Wisnu Bathara dalah sing tak ajak tak pethukake Bratasena malah iki ana satriya bagus kelemar-kelemer tidak kapuk ora pendeng sapa kowe panengah Pandhawa kekasihku Raden Permadi kowe sapa aku Jim dan Darat kepernah apa karo Bratasena dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan watah titah si cendenge dhewe parat apa adamu yen kowe kena tak pendhekake becik dina iki mundura sediamu iki papan gawat Balya gelem bali ento wis rampung konku mbabati Wonomarta iki weh sugih kendel Bondowani ayo ana kridhaku maju kepara ngarsa legane atiku tabrak dok bantengan kowe mulat-mulat yen ana kuno Ya. Wah. Ya. Pun. Oh. Oh, ah. Hai. Ya, ah. Hei. Ya. Hai. Hai.
Jajah curiga, cepak swargamu kowe. Oh. Iya, yo, wah, alah piye iki jero men. Oh, Yati. Yo. Yo, yo. Wait. Yo, yo, oh, ah. Ngene iki lho akeh ditiru. Tatah dikandani ora kecekel-kecekel. Nek sisa nukoke rokok ya ora. Oh. Yo, Yo,
laguning angin guntur anggraning arga Gora-gor nita kagiri-giri horeg bumi pragempa ora kena digawe becik ora kena diiman para Pandhawa yen pancen mengkono karepmu aku tetungguling para jin para Gandharwa jin Dandoncana tibane pengabar aku pedhut kang mawa wisa lakon lumpuh ilang kekuatanmu Jayandrata ayo Brata silar sambat-sambata mangsa kuwata kowe nampani pengabaraning Gandharwa iki ajiku pedhut kang mawa wisa lakon lumpuh kekuatan mangsa kowe merwa kiblat wah aku patenono wae aku ora niat mateni karo menungso isih gedhe pangemanku marang kowe kowe tak eman luwih becik kowe baliya mundura jebuk bacotake kowe tak waloyake kowe tak tambani timbang aku mundur urung sediaku tak entengake patiku ora tak pateni kowe bakal mati dikeroyok karo bangsane demit kowe aja dumeh bisa-bisa muwut yen tanpa tesugi senadyan mung sakecap nyuwun pangapunten inggih Raden sedaya kalpatan kula mboten niat badhe nyikara kaliyan jengandika Raden iya penemban ora dadi ngopo kuwi sapa kula ing Sudyamastani kula Begawan Anggara Parna kula menika pujangganing negari Indraprastha mengkono penemban inggih Raden kauningana milanipun kula nyidra panjenengan boten kula menapak-menapakaken sebab kula enget dawuh pangandikanipun Pukulun Mang Bathara Indra ingkang yasa negari Indraprastha sampun paring dawuh mekaten
aku njaluk tulung karo kowe Anggara Parna reksanen negara Ngendraprastha iki kawan kanca rawangmu bangsa Gandharwa. Entenana besok kala mangsane yen Wanamarta iki klebon satriya anyar katon. Ya satriya kuwi mau ingkang kuwat kedunungan negara Ngendraprastha. Mengkono Prembat. Inggih Raden. Mila leres sesepuh Paduka Ki Lurah Semar menika sampun ngertos kaliyan kula. Dinten menika minangka tandha cehna menawi kula menika minangka wakilipun Pukulun Sang Hyang Bathara Indra badhe ngaturaken pusaka ingkang minangka adhek-adheking para Pandhawa. Pratandhanipun menawi Pandhawa menika saged ngrampungaken jejiban nindakaken dharmanipun inggih menika Babat Wanamarta. Monggo pusaka tetiganipun kula aturi nampi. Menika Raden, menika wujudipun pusaka menika mustikaning kraton Ngendraprastha nggih Ngendrapara Hasta. Menika wujudipun cupu menika isinipun lisah jayeng katong utawi lenga pranawa menawi dipun sipataken wonten netra Paduka badhe priksa kaliyan badan alus utawi bangsanipun jin setan priprayangan. Ingkang wujud sela ingkang wujudipun putih menika dipun wastani sela Timpuru. Nggih watu Timpuru sinten ingkang kenging kemayaning Gandharwa panjenengan usap mawi sela Timpuru tartamtu badhe waluya temah jati jati temah mulya. Ingkang wujud sada saler menika dipun wastani Oyot Bayura. Menika menan sabetaken kaliyan Gandharwa tartamtu lumajar ajrih. Mengkono Prembat. Inggih Raden, namung ngaten nggih Raden, sak saged-saged Paduka kula aturi nganti kawicaksanan liripun pusaka-pusaka menika namung pirantos nindakaken dharmaning kasatriyan ingkang baken adhek-adheking sarira Paduka piyambak. Iya Prembat. Monggo kula aturi nglajengaken Raden. Ingkang ngraka Raden Bratasena kula aturi maluyakaken mawi nggih menika sela Timpuru menika tartamtu saged waluya temah jati jati temah mulya.
Rama Pagunawra sekaring toya aon gulung-gulungan wah Dlamprong Permati malah kowe duwe pusaka Permati kena buku maluyakake karo ragaku inggih Kang Mas berkah pangestu paduka Kakang Mas menika pusaka peparinganing Gandharwa wah malah Gandharwa kawulun muninggih ingkang nami Begawan Anggara Parna Kang Mas monggo dinten menika dipun lajengaken anggenipun sami mbabati wana martana ya ayo turna aku jantar wis waras awakku taning kita ginupi teng kandhanira risang kanta wastratma aja muni sabedhaing Jadi pati pungkawa hanungkul Arat Bratasena iki. Wah, kowe jin Danduncana ya pancen para nyata. Kowe isih bisa waluya temah jati temah mulya apa abarmu. Manungsa duwe pesti dhewe-dhewe ayo. Saiki sing minggat aku apa kowe? Bagus yen pancen ngono. Ora gampang kowe bakal nguasani negaraku Indraprastha. Kasatriyanku Jodipati. Wipapanku yen kowe bisa ngalahake karo aku. Kasatriyan Jodipati tak ulungake. Tak wenehake karo kowe sak isine. Yen pancen karepmu ngono ayo. Sak budimu legane ati tak ladeni.
nyata aruta saking kutha Sangkuru kula yen tanamu tusa sang Sri ayo gandun cana ketoken budimul kanthi ati ora dhewe kejiwa tanding karo aku Bratasena ya aku ngakoni marang kadigdayan lah kuwi sing tak karepake satriya golek kamukten iku kudu wani ngetokake jiwa raga ngepuh keringet aja mung tenguk-tenguk nemu kethuk nglungguhe kasa gemelar kuwi ora prayoga contone kaya sedulurmu Ngastina para Kurawa mestine kowe sing entuk kamukten nyatane kowe dinggone kawan para Kurawa rene gedhe panarimamu kowe gelem ngetokake jiwa kaprawiran kowe kelakon entuk kamukten kelebu kasatriyanku Njodipati tak pasrahake menyang kowe tak kira ora bakal suwe maneh negara Indraprastha iki bakal dadi darbekmu sak kadang wah mengkono iya wis dina iki mangsa bodho aku pasrah negara Indraprastha lawan kasatriyan Njodipati kasatriyan Madukara kasatriyan Bumirahtawu kasatriyan Sawo Jajar kuwi dadi papaning para Pandhawa lah kowe karepmu arep nyanti aku bali marang papan kowe ngalam antara Narpati Darma putra menyang Dananjaya maturing Raka Narendra Harimurti Raden keparenga kula anila krami sing ngandika menika sinten sinuwun kauningana kula menika pandhayuning Pandhawa ingkang Sudyamastani kula pun Puntadewa aduh Raden dipun tepangaken kewala kula menika narendraning Gandharwa kula ingkang tenggo negaring Indraprastha ingkang Sudyamastani kula pun Yudhistira kula pun Suparta kula pun Nangkula kula pun Sadewa inggih kauningana Raden estanipun sampun sawetawis dangu anggen kula ngrantos kelawan paduka Raden sakadang karana dawuh pangandikanipun Kukulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang yasa kraton Indraprastha menika muhung para Pandhawa ingkang kiyat inggih menika badhe angrenggani mila monggo Raden kula dherekaken samat sinamadan daya dinayan menawi wonten lepat kula nggih paduka kula aturi suka pemut dumateng kula menawi jengandika ingkang lepat kula emutaken sampun ngantos duka cuwing penggalih
Aduh Sang Prabu mboten nyana menawi paduka menika inggih luhuring budi. Inggih menawi ketila mekaten kula namung sakdermi nampi peparing paduka awit saking ganjaranipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Lajeng paduka Sang Prabu badhe tindak dhateng pundi? Kauningan Raden, Gandharwa menika nggadahi alam piyambak. Inggih menika ingkang dipun mestani alam antara menika papaning para Gandharwa. Mila dinten menika kula namung nyemanggaken negari Ngendraprasta. Awon sae ning negari Ngendraprasta namung wonten asta paduka para kadang Pandhawa. Kula rinilan nyuwun pamit dinten menika mugi-mugi paduka saged ngenggani Ngendraprasta sawetahipun saged ngayomi sagung dumadi. Wan sembah niring hulun kapur barisan murbengrat bela salah pundi wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang Prabu. Ora kleru kiblatku nalika semana nggonku mrentah kelawan anakmu si Bratasena Mbabatu Wanamarta nyatane bisa kasembadan kabuka negara Ngendraprasta kraton Kencana. Kawulun Kanjeng Hyang Prabu. Nanging mengkene nggih Puntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang. Sadurunge sira ingsun tetepake jumeneng Narendra ana negara Ngendraprasta iki luwih dhisik. Negara Ngendraprasta iki kudu rinumat disingkirake Sukertane. Ya mala bedane aja nganti ana keren-kerening para Gandharwa jem setan priprayangan sing angraridu keparingipun Kanjeng Hyang kados pundi. Kyai Semar coba mrene ya Kyai. Kula niki pun dawuhi napa lho Kyai Semar? Kula. Iya, arep dikaya ngapa Kyai Semar iku mau pamonging tumuwuh. Aku njaluk senjata pitulung. Awit saka pambiyantumu Pandungamu Kyai Semar nyatane momongamu Pandhawa santuk kamukten. Negara Ngendraprasta iki dadi Gandharwa iku mung sak derma nunggu. Nggih. Sing ya saiki pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Mula aku njaluk tulung ya Kakang. Singkirna kabeh mala Sukertane sisa-sisaning Gandharwa. Aja nganti padha angraridu
aku nyuwun pendongane Kyai Badranaya. Oh nggih. Inggih menawi keparipun ngaten nggih saged-saged kula mugi-mugi Jawata ani jabahi mugi dados pengeling-eling nggih sinuwun.